Iya. Iya. Pikir kok dong kok. Masa sih tahu di nah. Arek gedhi ndase. Sing nyoteng nyetimu. Nang sing nyoteng. Iya ta Mas, dipencet iki ya. Wis iki wis. Kita mau jalan ke Palembang. Iya mah manges. Satu, dua, tiga. Yeay!
Happy birthday to you. Di sini nama Om Dodo. Ayo nyanyi.